Wow, luar biasa. Boleh minta tepuk tangannya kembali untuk Niken Salindri. Ini lagu yang paling ditakuti dari sekian banyak penyanyi. Terima Tapi kasih, dengan Mas Jagar. sangat indah dibawakan sama Duk Niken Salindri. Alhamdulillah. Saya terharu loh, Dek. Karena kalau kita itu menyanyi itu kita harus tahu dulu lagunya. Betul. Jadi kita itu harus tahu kisahnya di dalam lagu itu. Betul. Terus kita harus menghayati seolah-olah kita itu merasakan di dalam lagu itu. Dan kamu menjiwai ibu eneng kono lo sampai delombo. Sampai enek sing nangis ya koyoke Mas. Aku dewi yang ngono lho. Dek. Musane. Apa iki mau judulnya? Nirmala. Enggak loh. Nirmala itu diciptakan seorang ikan. Insan. Lah kok ikan gitu? Ayo ikan enek Oh, insan. anu siluman berarti. Hah? Siluman. Lah kok ikan? Kan ikan enek Insane. insane. Oh. Orang ngono judulnya kan. Lah kan Insan padha-padha nirmala, padha-padha nirmalane. Lah iki mau nirmala Jawa. Jawa. Lah sing diciptakan wi nirmala Dangdut. Udah, Melayu. Lagu Melayu. Iya. Oke. Alhamdulillah Mas Jagar. Alhamdulillah Duk Niken. Kita bisa hadir di sini. Ini termasuk Blitar pelosok. Blitar Selatan. Oh, Blitar Selatan. Sidik bae wis pantai iki. Oh. 5 kilo nggih Bapak Ibu? Pantai apa? Pinten kilo? 5 kilo nggih leres 5 nggih. kilo. Pantai apa? Pantai napa, Pak? Oh, Jolo Sutra. Kathah ulame nggih kathah. Lah jenenge laut ya oke to. Ya berarti sesuk isuk bablas ning pantai wae iki. Leres itu tanggapan lho sesuk. Ora sadik dong ae. Pak Niken, Iya. satu kehormatan malam hari ini kita hadir Iya. di kediaman beliau Sahibul Aja Bapak Sutik sekeluarga. Iya. Dalam semarak pesta pernikahan sang putri tercinta ada Mbak Puja Kusumawati dan juga Mas Rio Jeffrianto. Iya, Piantune panggilannya lengkap. Mbak Puja. Panggilannya Mbak Puja sama Mas Rio. Oh ya, Mbak Puja dan juga Mas Rio semoga diberikan iya ya. Apa? Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng Amin. sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga satu untuk semua. Ini apa tuh kok semua gitu. Satu untuk selamanya. Lah kok semua gitu. Iya, iya. Angkot apa piye iki? Donganipun kagem panjenenganipun Sahibul Aja Bapak Sutik napa, Dik? Buat Ayo, ya, Bapak Dik. Sutik iki, Bapaknya Mbak Puja. Nggih. Oh, Bapak Sutik semoga sehat selalu panjang umurnya. Awet leh ngomong anak putune. Terus? Wis pokoke rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah Amin. kebak. Iya tadi Iya. sama ngendikane iki mau anu ditanggung Pak Sutik mengke dalu nyipeng riki, Dik. Ngoten ta? Iya, Saman purun ora nyipeng kene? nyipengnya apa tuh Mas? Nginep kok kaya nyipeng kaya Nginep. Saman kok bengi nginep kene ta? Lah apa dulur kok nginep? Lah bang kita ora dulur. Lah saman apa ora dianggap anak? Ora i, Mas. Mosok ta? Belas sih. Lah Lah mau biasanya dianggap anake disangoni lagi belas sih. Urung paling ya urung paling urung. urung lho. Piyantune pundi to panjenenganipun Pak Sutik? Pak Sutik. Pak Sutik. Iki mesti jenenge Pak Sutikno. Ora enek none Oh, iki ora ora enek none. enek. Panjenengan Biasanya lho, Sutik ning ki kene nek cetha none. wela-wela iki lho paring asma Pak Sutik ugi Ibu Sulika. Sing sampean dongane Pak Sutik Ibu Sulikae dereng lho, Bu Dik. Sulika ya wis padha ae muga-muga awet le ngomong anak putune, wis ngono wae. Terus Wis wis ngono to. pisane pisan. Ya Mugi-mugi. pisane muga-muga ya awet le ngomong anak putune wis kuwi mau lho Mas. Nggih, Wae. nggih sampun. Saiki sampean dangu warga masyarakat Sidodadi monggo Mbak Niken. Sugeng dalu buat ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh nggak denger ini kupingku apa suaranya ya. Koyoke yang Lagi dong yang lebih semangat dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masih semangat? Masih semangat? Halo. Halo. Kok koyo Eh. teletabis ngono kata? Halo. Ayo kita membuat permainan. Apa permainane? Pokoknya deretanku tekan kene iki. Iki kita. Heeh. Sik. Di watese ndi? Kuncere ta tengah iki? Batese. Heeh. Batese. Lah. Kenapa ini panggungnya?
Mas Ora, Kru nyuwun tulung iki sampean Ancane solasi. ya roku iki lho Mas, rodok sumuk ngerti gak pupuku dromos. Ya aja diungkapke. Batasku kene iki. terus. Kita tengah-tengah iki to. Heeh. Gak deh, batasku kene. Endi? Batasku tekan sekso kene terus rono. Batasnya sampean kene. Lah iki lho pendukungmu akeh heram, lah pendukungku mek sak menit iki ya kalah jelas e. Hah? Iki apa permainannya apa sih iki? Nyanyi banter-banteran. Yo, lagune napa? Ya sembarang, kita Balon- harus kreatif. Iya balon Kita wadah harus 5 ya Bu ya. Meletus balon hijau sing bengok dor banter dhewe sing menang ya to. Ya ora. Lah piye? Kok lagune lagu zaman sekarang ae. Apa? Lagune? Ya mbah. Siapno Mas Kevin. Ayo. Pokok aku engko sebelah kene sampai tekan kene sampean kono sampai sebelah kono ya. Kene ya. Ya. Kita nyulek kene. Ya ya. Ayo lagune apa? Kene melok ya Bu ya. Bu, Dan semangat kita nyanyi bareng-bareng ya. jenengan derekne Mbak Niken tuh. Halo. Loh, sing kene ya melok, sing kene iki masih bagianku melok. Halo. Halo. Coba nadanya D Mas D D. Aku urung loh. Aku urung. Oh iya, ndang. Anu sponsorku. Ndang, jajal. Bapak Ibu kula ditulung nggih. Jenengan kalah ning mriku nggih. Nggih. Halo. Oh, banter gunaku ora? Ayo. Kalah lho sampeyan Aja kalah. Kene iki luwih akeh lho. Oh. Suarane Pendukungku akeh iki masalah, Josis iki. weh. Ayo. Ora iso aku rene iki delok endi anu ambek son iki. Sing banter. Piye? Sapira? Lagune piye tadi? Nanging apa ya ya. Alah. Wis. Oh, kono semangat ya. Ayo, Mas Kevin nadaku Mas Kevin. Mas Kevin nadaku sik. Iki aku tak ngecek iki wong kuwi. Mau wangsuli apa gak? Hah? Oh, tak kai kesempatan wangsulana sepindahan. Ya, aku sik neh iki Nah, berarti. aku wong Sing alam. banter. Ora ngerti kono ki ora ngerti lagune. Nanging apa Alah, ora ada wong e. Ya, isin aku. Oh, kapok ora we. Isin. Nah, piye? Tak kai kesempatan pisan kas. Ayo, ndang jajal. Ayo pisan kas. Oke. wong kok ngene kok di Oh, yo balik kan ke ya, banter Pak ya. iki. Saing keyo. Oh, yo akeh bae yo. Oh, yo. Nah. Ta oh ya oh aku ya. Wah, yo penak iki. Mongsoku aku mencintaimu. Ndang bagianmu saiki. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Kuimu lho, pasukanmu lho. Niken Salindri. Alah gah tuwek. Tua aku nyapa. Aku mau angin ngene iki yo menolak untuk tua loh Ken. Kamu ngerti malam hari ini malam apa? Malam Jumat Kliwon. Salah. Apa? Malam hari ini kamu cantik. Enggak malam hari ini tok kita ikat lahir. Oh iya ngono ta ya. Oh iya. Saiki Bu nek ditulung nggih, kula dibantu nggih. Sae mawon. Mboten usah kedah kados Mbak Niken mboten. Namung kula sagete namung lagu cilik. Meletus balon hijau. Yo akeh aku to. Keh aku kan. Oh, kono mau sak mono kene sampe keburi kono lho kan. Aku mek karo wong pawon iki lho. Meletus balon hijau. Piye? Saiki piye? Meletus balon hijau. Kuwi diwangi karo wongku Piye to kowe iki? Kene yo melu bengok lho iki mau. Gak iso mangga menang aku. Ayo, ya wis ganti lagu ae. Ya wis tak nyanyi Ayo, monggo. Wayang Koro, Lagu musik. nyanyi apa? F. Nah.
Nanti kameranya ditokkan semua ya. Yang semangat dong. Gak suka aku mbak ibu-ibu. Niken Salindri. Aku dikeploki. Mas, aku dikeploki. Mas, aku dikeploki.